selesai. Sisir.
Dikumpo. Aku melu perang. Iki wis rampung, Jon. Jambu meter apa-apa, keplair apa-apa, sirahku lagi golek duit kok. Lah iya. Inna Allah maha sabiri. Kowe iki omong apa?
Sik, Pak. Iki Wirabadra mangun wangsa. Nggih. Iki jane ya wis tuwa-tuwa lho. Nggih. Dadi wakile tak nom-nom kuwi kowe-kowe-kowe kabeh lho kena ngopo kok malah dondombane bodho gelut. Padha jotosane jane pekarane apa to? Lho jenengan lak pun ngerti. Piye? Tatanan utawa aturan ning Banglor niku lak pun ngerti to. Nggih. Wong Banglor aja nganti pun meleh kok nganti omah-omah. Nggih. Yang jangane ora entuk. Niku paugerane wong Banglor karo wong Brang Kidul. Dadi lho kowe duwe kapitayan yen to kabeh pun duweni kapercayan dhewe-dhewe. Yen Banglor kuwi pernatane ngono, Brang Kidul pernatane ya ngono. Ning nuwun sewu. Piye? Nek perkara nuhoni wewaler jaman biyen niku rak biyen nek sakniki yang jenenge anak padha anak bocah padha bocah wis padha senenge. Lah kok dipenggak niku rak ya kudune wong tuwa iki kan. Lho nek mboten iso. Tetep mboten iso. Ya. Mergo ten Banglor niku pun dadi adat utawa dadi tradisi. Nggih. Dadi kapitayan utawa kepercayaan iki wis dadi tradisi utawa dadi adate wong Banglor. Aja nganti siji omah-omah karo wong Brang Kidul. Ya. Ya. Aku wis iso nanggapi omongmu, aku iso nanggapi omongmu. Kowe yo bener, kowe yo ora luput. Ini yen kowe padha ngugemi benermu dhewe-dhewe, ngugemi kapercayaanmu dhewe-dhewe kuwi kok entek-entekane ora rukun. Kowe kudu ngerti to. Pernatan-pernatan sing wis kapacak karo para-para kuwi iki kudune kowe ngrungokke. Saiki Solo iki Solo iki kutha-kutha majemuk. Lho, kutha sing transparan, ya ta. Membawur. Dadi kabeh para suku, para anu iki akeh. Piye ta? Apa enek kok membawur iki? Membawur iku artine napa? Oh, eling-eling nek iki kabutan rambut. Lho, membawur iku artine membawur iki campur. Kuwi basa sing elit iki ning kono kuwi nek kowe ora ngerti ngomong sing ngerti. Campur iku nggih campur kok membawur. Lah kuwi ra es. Kok iso? Kowe ngerti ta? Yen jaman biyen kuwi tinggalno, ewadene kowe isih percaya monggo. Ngene lho tak kandhani. Menungso kuwi mu padha. Iya ta? Nggih mboten. Ning nek penemu kuwi beda ora dadi ngopo? Contone. Heh? Menungso ya tetep ra padha. Menungso iki ya padha. Mboten. Kowe menungso iki ya menungso, aku ya menungso. Lho ana sing lanang nek sing wedok. Lah aku ra jenenge. Mboten jenenge saya beda-beda. Lah mula kuwi jenenge beda. Nek menungso kuwi ya padha wae wedok ya menungso. Ngono lho. Mung leh ngarani kuwi beda, ora bedane agama. Nyapa wong kuwi apa nyapa? Ngomong apa kowe? Aku wis kowe tak tapuk slot ora gawa, Dik. Soal mau ya. Nek kula ngeten mawon, Pak. Agama kuwi mau. Pakde. Piye? Ngene, Pakde. Piye? Iki aku arep rabi iki yo, tak rewangi aku minggat saka omah. Lah iki arep karo wong tuaku. Arep mbok putusi dhewe apa piye? Ora lek mboten kok mutusi, yen iso. Yen iso. Nggih. Niku kula yo kudu nang rabi. Sik, Pak. Rabi iki kena. Ning iki diitung sik. Dirampungke, ngene ya. Agama kuwi mau iki beda-beda, ya ta. Tunggale saiki kaya kae. Apa manuk apa burung garuda kae ngisore nek tulisane apa? Bhinneka Tunggalika. Bhinneka Tunggalika apa Bhinneka Tunggalika? Bhinneka Tunggalika. Ah bener rambemu. Nah iki. Iki kowe kudu iso. Iso iso merdeke. Bhinneka Tunggalika iki beda-beda ning tetep siji. Ora bedane kowe karo iki beda ning saiki nyawiji. Keragaman kudu dinggoni. Contone kaya kae yo alat musik. Romelan. Kayak kendang kayak iki kulit karo kayu. Tabuh ngene ya ora laras ora penak. Terus kae kena tuh ngono tok ya ora laras. Ning wedine beda-beda jenenge nek ditutuk bareng nganggo laras irama dirungokake kepenak. Enak. Mula saiki kaya cacing ora penak. Lah sing suling niko. Iki cah iki ngeyel iki njaluk digadekke ya lambine iki. Lho, lah sing suling niko. Lho, lah sing suling iki ya padha wae ketoke mung pring cilik dimut iso muni. Lah ngene. Tabuhe niku. Ah kowe dimut malah klomo malah. Lah nek tabuhe suling loro. Apa iso muni? Ayo nganggo lambe kire. Lah iya kok. Kowe kok sembrono kok brengkel men kowe iso diatur karo negara ora? Lho ning kula duwe kepercayaan dhewe. Monggo kepercayaan.
kowe nduwe kepercayaan dhewe iki ya dhewe. Saiki ayo dirukunke. Sing nduwe kepercayaan aja meksa karo sing ora nduwe kepercayaan padha kowe. Lah, sing duwe kaya ngene kepercayaan dhewe ya aja sok ngelek-elek siji lan sijine. Saiki rukun manunggal kaya kon Bhinneka Tunggal Ika kuwi mau. Lah nek kepengke kula ra ya di oleh pidana utawa oleh bebendu pidana karo ora. Kuwi iki saiki wis ana pengadilan ana sing ngadili. Ana sing ngancane dhewe-dhewe. Perkara wae lak pun ramen. Lah sing syukur iki lak anak kula to. Lah tok sing ngamuk niki lak. Lah mulo iki rak ngene iki tak benerne sik saiki ngene. Wirabadra ya saiki kabeh kuwi mau kowe kudu nglenggono. Saiki iki negarane negara umum, negara hukum. Wis beda karo rikala biyen. Negara kaya kawilan tapi kok umum. Iki wong siji iki nyari cukur brengos ae iki. Aku emosi. Lah apa? Kowe mesu piye? Gesek to. Ngene Pak Di. Sing penting ya sampean iki oleh. Aduh, ngidak sikil bareng. Lah sing ngidake meneng ae sing bidak. Sampean dhe apa jenenge? Alah, yo omong isaan oleh. Ning kuwi mbiyen. Nah, kuwi mbiyen. Saiki iki wis beda, zamane beda. Nah. Saiki sing penting rukun piye amrih rukune. Nah. Tonggo desa ya padha api. Ah, kowe muni ngono iki mergo kowe selak pengin ndang rapi. Di sini antarane Pak Wongso karo Pak Mangun. Saiki ana kedadian kaya ngene iki aku sing dadi tengah-tengah. Perkara Wirabadra iku wis ana sing ngurusi ana sing ngadili, sing bakune awakmu sak loron iki piye? Antarane anak padha anak iki sida di jodhoke. Oh nggih sida. Nah, nek sida ya to. Nek sida, ayo enggal-enggal golek dina sing becik. Perkara Pak Wirabadra iki mu kaya ngono, kabeh kumu ku wong nesu kena wae. Beda penemu kena wae. Ning saiki kudu nglegono jamane wis jaman bidu. Ning nggih mboten ngoten niku. Piye meneh? Jeneng lek kuwi pangerten tenggene wong niku kudu sing cetha. Lah iki kurang cetha apa piye? Nggih ora cetha. Ora cethane. Lah kula karepe kan dadi siji karo niku kula ya ora sudi lho. Ora kok dadi siji ke ora dadi siji penemune kuwi mau lho penemune pamane iki aku di ngene. Oh ya aku ya di ngene ning kowe aja ngelek-elek. Aku ya tak ora ngelek-elek. Kowe iki tegese ngono kuwi. Ora ngelek-elek. Kulo sing elek-elek sapa? Lah iki mu jajane kaya ngene. Mboten kulo ora elek-elek. Kowe wong blang lur ora oleh rabi karo wong blang. Oh wis ngene saiki sing baku sing iki yang bersangkutan iki kan sing lakoni. Nah, apa karo sing lakoni? Sing lakoni saiki oh sing duwe kuwasa ten blang lur iku kulo. Heh? Sing duwe kuwasa ten blang lur iku kulo. Lah nek kowe menang tenan ya ora apa-apa mungsuhmu ya aku. Oh iya ora apa-apa. Lah ya ora apa-apa. Rumasane aku. Sudah, jangan berteman, sudah. Pol. Iki gara-gara anak kula lan anak iki. Wis rampung ana cah. Aku sesuk leren dadi Demang aku. Sabar. Aja mutuk. Iki perkarane kan anakmu. Lah iki anakku lho, kula pun jan piloro, kula pun manut. Apa anakmu sing dipanen? Di piloro, Pak. Sampean niku. Pak. Mbok abang ngoten niku, sing sabar. Ki Demang lak pun matur. Perkara niku sing ngene pun tradisi. Nyaket dibubarke, diilangke alon-alon mergo iki anak kula sunika niki. Anak kula ora mesake wong iki seneng kalih hambar. Wedi to karo supra. Lah iki wedi niki Pak Demang sing ngomong to. Kene ra tak cara kasar. Kadono nang iki kadono nang kadono. Iki anakmu dapat anakmu kadono. Iki kono. Ya wis ngene lho iki. Nek perkara wewaler monggo. Nah, ning kuwi rak leluhurmu. Kuwi jaman biyen. Iki jamane wis beda. Iki zaman modern, apa meneh iki mau Pak Demang ngendika Solo kuwi pirang-pirang agama ya pirang-pirang kepercayaan. Nek dipilah-pilah kok dadine bubrah. Mula sing becik ya seneng beda ayo padha nyawiji. Aja gawe dredah ben Solo kuwi dadi kutha sing makmur iki lho sing kuncara. Iki kuncara makmur iki menyinyai. Solo.
Jadi.